Warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur kunjuk wonten ngarsanipun Gusti dene dalu menika saged pepanggihan malih kangge sinau sesarengan gayut wicara Jawa nggih gayut Pranatacara utawi gayut Pamedar Sabda. Nggih. Kala wau wonten tembung kita nggih. Dados tembung kita menika tumrap basa Jawa menika mboten luput, mboten kleru. Awit wonten kamus nggih, kamusipun naminipun Kamus Bau Sastra seratanipun WJS Purwodarminto menika seratan tahun 1939 yang belum ada padanannya. Maksudipun ingkang langkung saking menika. Nah menika pun serat menawi tembung kita menika tegesipun aku lan kowe. Tegesipun menika tembung jamak. Terus saged kemawon kita menika dipun ginakaken mliginipun kangge nggugah semangat. Paminipun kangge pidato. Semoga sesarengan kita menapa. Nah menika saged. Nah, menawi kangge wicantenan padintenan utawi kangge menapa wicara ngaten supados boten nuwuhaken ting klesik nang mburi. Ting klesik nang mburi, kok nganggo tembung kita to, kamangka kita ki basa Indonesia. Boten. Kita menika basa Jawa diserap basa Indonesia. Dados mboten saking basa Indonesia diserap ke Jawa mboten. Buktinipun wonten kamus wonten. Nah, tinimbang nuwuhaken ting klesik nang mburi, lajeng tembung kita menika saged dipun gantos. Kula dalasan panjenengan sedaya. Panjenengan sedaya lan kula. Kula lan panjenengan sedaya saged menika menawi kangge wicantenane nek nggo ngobar semangat kita menika saged dipun ginakaken. Dan secara kamus menika tidak salah. Ya lajeng wonten tembung gladen. Gladen menika latihan bareng. Latihan bersama menika sebat gladen. Nggih. Nah, dalu menika kaaturaken contoh. Tegesipun contoh menika saged dipun owahi. Saged dipun owahi manut kalian kawontenan ingkang dipun adepi wonten ing lapangan. Nah, dalu menika ingkang kula aturaken menika contoh pranatacara pepanggihan. Tegesipun menika pranatacara utawi MC ingkang kangge pepanggihan. Nggih, menika menawi wonten HP mbok bilih tulisane dadi cilik-cilik pramila trep menawi para kanca menika sampun nyetak materinipun. Nggih, mbok bilih saged kula aturaken pokok sekedhik. Ingkang sepisanan menika bab cecala, nggih, cecala. Cecala menika kados dene pengumuman. Cecala menika kados dene pengumuman. Nah, menika saged dipun semak. Cecala menika contonipun nuwun sewu tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan. Awit wekdal sampun ngetrepi titi wanci, sumangga adicara pepanggihan ing enjing menika tumuli kawiwitan. Nuwun sewu menika permisi. Dados mboten nyuwun sewu ning nuwun sewu. Nuwun sewu tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan. Nah, pangandikan menika tegesipun omong-omongan. Nah, menawi omong-omongan berarti lebih dari satu orang. Ning nek mung monolog utawi tunggal paraga menika ngendika menika mboten pangandikan ning pangandika. Nah, mangke badhe jumbuhipun upami nalika kasuwun menawi cara Indonesianipun kasuwun sambutan. Nah, menika anggenipun MC utawi pranatacara ngaturi kasuwun medhar pangandika. Nek pangandika menika searah, nek pangandikan menika dua arah. Pangandikan menika omong-omongan, nek pangandika menika wicara utawi omong utawi monolog. Nggih. Cecala.
Nuwun sewu tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan. Awit wekdal sampun ngetrebi titi wanci, sumangga adicara pepanggihan ing enjing menika tumuli kawiwitan. Dados menika pengkondisian para tamu utawi ingkang sami rawuh supados menika cecawisan kangge lampahing upacara ingkang badhe katindakaken. Nggih, candhaipun menika salam. Sasampunipun cecala lajeng salam. Nah, contonipun wonten ing mriki ingkang satuhu kinurmatan. Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Caturtunggal Kapanewon Depok Sleman, Ibu sinten? Nggih. Nah, ngandhapipun ingkang kinurmatan para Ketua Penggerak PKK Padukuhan Sakalurahan Caturtunggal Kapanewon Depok Sleman sarta para sesepuh lan pinisepuh ingkang kinabekten. Nah, menika menawi cara protokoler antawisipun ingkang satuhu kinurmatan kalian ingkang kinurmatan. Nah, ingkang satuhu kinurmatan menika padanannya menawi protokoler Indonesia menika yang terhormat. Terus ingkang satuhu kinurmatan menawi Indonesianipun yang terhormat. Nah, yang terhormat namanipun kemawon terhormat, tegesipun hanya satu. Tegesipun hanya satu. Yang terhormat hanya satu. Dan kedudukannya tertinggi. Wonten ing ngriku ingkang inggil piyambak sinten. Nah, sasampunipun yang terhormat ngandhapipun menawi Indonesia yang kami hormati. Jawanipun dados ingkang kinurmatan. Dados ingkang sepisanan ingkang satuhu kinurmatan Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Caturtunggal Kapanewon Depok Sleman, Ibu sinten. Nah, mangke saupami menika acaranipun menapa, mangke pun jumbuhaken ingkang rawuh menika inggil piyambak kedudukannya siapa? Menika ingkang satu kinurmatan. Nggih, perlu kawuningan wonten ing Ngayogyakarta menika wonten penyebutan-penyebutan tertentu. Dados menawi wonten ing kabupaten menika anggenipun nyebut kalurahan, menawi wonten kota menika pun sebat kelurahan. Dados Yogyakarta menika wonten kabupaten lan kota madya, menawi wonten kabupaten menika pun sebat kalurahan, menawi wonten kota menika dipun sebat kelurahan. Lajeng candhaipun minggahipun menawi wonten provinsi sanes menika wonten kecamatan, nggih wonten kecamatan. Menawi wonten Ngayogyakarta panyebutipun kecamatan yang berada di kabupaten menika namanipun Kapanewon. Kecamatan ingkang wonten kabupaten menika pun sebat Kapanewon. Dene kecamatan ingkang dumunung wonten ing kota madya menika pun sebat kemantren. Nggih pun sebat kemantren. Lah mangke gayut contoh menika mangke saged dipun jumbuhaken kalian wilayah masing-masing. Upaminipun wonten Salatiga menika tetep kecamatan nggih kecamatan. Wonten Pacitan upaminipun pun sebat kecamatan, kelurahan nggih keterpi menika kemawon. Apabila mangke lajeng wonten padukuhan pundi upaminipun saged kemawon. Nggih. Dados salam ingkang sepisanan menika katur dumateng ingkang kalenggahanipun inggil piyambak tertinggi. Yang terhormat lajeng wonten ing ngriku dados ingkang satuhu kinurmatan. Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Caturtunggal Kapanewon Depok Sleman, Ibu sinten. Dados ingkang mawi Bapak Ibu menika namanipun, jabatanipun menika tanpa Bapak Ibu. Ingkang kinurmatan para Ketua Penggerak PKK Padukuhan Sakalurahan Caturtunggal Kapanewon Depok Sleman sarta para sesepuh lan pinisepuh ingkang kinabekten. Bedanipun sesepuh lan pinisepuh. Sesepuh menika ketua, para ketua sing dituake ngaten. Sesepuh menika ingkang dipun sepuhaken sing dituake. Dene pinisepuh menika secara usia sampun sepuh. Secara usia sampun sepuh.
Dados anggenipun nyebat menika sesepuh lajeng pinisepuh. Sesepuh menika penguasa wilayah paribasanipun, dene pinisepuh menika para piyayi ingkang sampun sepuh wonten satunggaling wilayah. Wonten pamanggih nek nyebutke iki pinisepuh dhisik lagek sesepuh. Wonten pamanggih sanes sesepuh dhisik lagek pinisepuh. Menika mboten perlu dipunangge berdondi. Panjenengan badhe nyebataken sesepuh rumiyin nggih trep, awit menika wilayahipun rumiyin, lajeng isinipun dene pun sebat pinisepuh lan para sesepuh menika nggih saged kemawon. Dados boten perlu kangge berdondi, utawi rebut bener sing endi. Ingkang baku pirsa dhateng tegesipun. Sesepuh menika tetua wilayah, pinisepuh menika piyayi ingkang pancen sampun sepuh. Nggih. Sasampunipun menika lajeng mlebet wonten ing salam pambuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi Syekh Wiloso sarta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal menika ngantos saklajengipun. Sugeng enjing, sugeng rawuh wonten ing ruang Karang Tumaritis, Kantor Kalurahan Caturtunggal Depok Sleman, Ngayogyakarta. Saklebeting adicara pepanggihan kader tim penggerak PKK Kalurahan Caturtunggal Depok Sleman. Nggih. Dados perlu kawuningan menawi pepanggihan menika asipatipun umum, pambuka menika eh, cekap ingkang umum kemawon. Nggih. Cekap ingkang umum kemawon. Kala mangsa panjenengan mbok bilih nate merangguli nalika pambuka menika kaya dene pambuka pengajian untuk semua mata acara. Nganti methik ayat, methik surat dan sebagainya. Lah menika menawi pepanggihanipun pancenipun kangge pengaosan utawi pengajian ngaten nggih prayogining nek menika ingkang rawuh menika umum ngaten nggih prayogi anggenipun preambul utawi pambuka menika nggih ingkang umum kemawon. Candhaipun mugi Syekh Wiloso sarta berkah dalam Gusti ingkang Maha Agung tansah rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal menika ngantos saklajengipun. Sugeng enjing, sugeng rawuh wonten ing ruang Karang Tumaritis, Kantor Kalurahan Caturtunggal Depok Sleman, Ngayogyakarta. Salebeting adicara pepanggihan kader tim penggerak PKK Kalurahan Caturtunggal Depok Sleman. Sugeng enjing, sugeng rawuh menika menawi wonten Ngayogyakarta, dene menawi wonten sakjawine Ngayogyakarta badhe ngginakaken wilujeng enjing, wilujeng enjang, wilujeng rawuh sumangga menika kedaerahan. Boten wonten lepatipun. Lajeng sasampunipun menika munjukaken puji syukur. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat inggih awit paringipun nugraha wujud kawilujengan, kasarasan lan kalodhangan wekdal satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing siang menika kanthi widada nir ing sambekala. Nggih. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat inggih awit paringipun nugraha wujud kawilujengan, kasarasan lan kalodhangan wekdal satemah menika padanan katanya Indonesia sehingga. Jadi satemah menika sama dengan sehingga. Dados menawi Indonesianipun sehingga boten kok lajeng jawane dadi saengga. Saengga dalam bahasa Jawa menika tegesipun seperti. Nah, nek sehingga dalam bahasa Indonesia, nek bahasa Jawane dadi satemah. Satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni. Ngestreni menika menghadiri. Ngestreni menika menghadiri pepanggihan ing siang menika kanthi widada nir ing sambekala. Widada slamet, nir dihilangkan, sambekala pepalang. Dadi slamet dihindarkan dari berbagai halangan.
Kok menika ngagem tembung ngestreni, Mas? Kok mboten mawi ngrawuhi mawon? Nggih. Ngestreni menika menghadiri nek menggunakan tembung rawuh saged rawuh wonten ing pepanggihan. Lah, kata ngajengipun menika wonten kula, nggih, satemah kula lan panjenengan. Menawi kula menika dirawuh-rawuhke nggih kurang pas. Rawuh menika tumrap panjenengan, orang kedua atau orang ketiga. Nah, orang pertama boten mawi tembung rawuh. Pramila supados menika kula utawi orang pertama menika ya iso mlebu neng kono, pramila dipun padosi tembung ingkang netral inggih menika ngestreni, menghadiri. Menika sabab menapa kok mawi tembung ngestreni. Nggih. Candhaipun nomor 3 menika ngaturaken rantaman titi laksana adicara. Nah, gayut kalian rantaman perlu dipun aturaken menapa mboten? Menawi wekdalipun cekap dipun aturaken mboten menapa-menapa. Ning nek wektale sampun mepet menika boten perlu dipun aturaken nggih mboten menapa-menapa. Nah, contoh wonten ing ngriki menika contoh ingkang wonten ngaturaken rantaman titi laksana adicara. Para tamu ingkang minulya, sadaringipun adicara pepanggihan ing kalodhangan menika kawiwitan, keparenga kula ngaturaken rantaman reroncaning adicara ingkang badhe lumampah inggih menika makaten. Keparenga kula ngaturaken. Nah, Indonesiane kadang kala rak ngeten. Perkenan saya membacakan urutan acara yang akan kita lalui bersama. Nah, perkenan saya membacakan. Terus dijawabke keparenga kula maosaken urut reroncane adicara. Lah nek kula kok maos menika berarti kurang pas. Maos menika untuk orang kedua, untuk panjenengan atau beliau orang ketiga. Nek aku orang pertama menika ora maos ning maca. Menawi mawi maca menika dadi elik kalimate. Keparenga kula macakaken. Keparenga kula macakaken rantaman reroncane ngadicara. Nggih secara menapa kebahasaan bener ning nggon napa rasane dadi gronjal. Pramila kangge rantaman menika mboten macakaken ning ngaturaken rantaman reroncaning adicara ingkang badhe lumampah inggih menika mekaten. Angka setunggal, pambuka. Angka kalih, ngumandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Angka 3, pambagioharja saking kadang panitia. Angka sekawan, wedharan pengarahan saking ketua tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal. Angka gangsal, wedharing andharan bab busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare. Angka 6, Biawara utawi pariwara. Angka 7, panutup. Makaten menggah rantaman titi laksana adicara pepanggihan dinten menika. Dados menika rantamanipun anggenipun ngaturaken kanthi angka. Angka setunggal pambuka. Angka kalih ngumandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Nah, menawi panjenengan badhe mawi sepisan, menawi sepisan menika hanya sekali. Nek padanan dari pertama kali menika mboten sepisan ning sepisanan. Sepisanan menika pertama kali, ning nek sepisan menika sekali. Beda nggih antawisipun sepisanan karo sepisan. Kadang kala panjenengan merangguli wonten Jawi, reroncane ngadicara ingkang badhe lumampah inggih menika mekaten, ingkang kaping sepisan pambuka. Nah menika kirang pas. Trepipun ingkang sepisanan pambuka. Angka kalih menapa? Nggih, dados conto wonten ngriki mawi angka. Angka setunggal pambuka. Angka kalih
ngumandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Nah, kala mangsa kanca panatacara utawi pranatacara menika bingung anggenipun pados padanan kata menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Lajeng wonten nembangaken lagu Indonesia Raya, wonten ingkang nyekaraken lagu Indonesia Raya. Menika kirang pas. Awit Indonesia Raya menika dadi tembang, Indonesia Raya menika dadi sekar. Indonesia Raya menika lagu kebangsaan. Pramila wonten ing mriki ginakaken tembung utawi kata ngumandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Angka 3, pambagioharja saking kadang panitia. Angka sekawan, wedharan pengarahan saking ketua tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal. Angka gangsal, wedharing andharan bab busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare. Angka 6, Byawara utawi pariwara. Byawara utawi pariwara menika pengumuman. Byawara utawi pariwara menika pengumuman. Angka 7, panutup. Makaten menggah rantaman titi laksana adicara pepanggihan dinten punika. Nah, menawi panjenengan gatosaken antawisipun pakurmatan wonten nginggil kala wau ingkang satu huki nurmatan kalian urut reroncaning adicara menika wonten menapa hal yang unik. Nggih, unikipun dos pundi? Unikipun menawi kangge ngaturi kehormatan menika urut saking pangkat tertinggi utawi kalenggahan tertinggi menuju yang kerendah. Kangge penghormatan menika dari pangkat tertinggi menuju yang terendah. Nah, kosok wangsulipun menawi kangge medhar pangandika utawi sambutan menika saking yang terendah menuju yang ketertinggi. Nggih. Dados menawi wonten panjenengan semak wonten ing urutan menika ingkang paring pangandika pertama menika ketua panitia karena jabatannya rendah. Sasampunipun nembe minggah dateng ketua tim penggerak PKK. Sasampunipun saweg minggah malih dateng narasumber. Nggih, dados kangge penghormatan menika urutipun dari yang tertinggi menuju ke rendah. Dene ingkang kangge pangandika menika dari yang rendah menuju ke tinggi. Upaminipun menika mboten PKK upaminipun wonten ing desa menika ingkang rawuh upaminipun wonten acara kepyaan utawi peresmian masjid upaminipun utawi peresmian gedung ingkang rawuh menika wonten bupati, wonten camat, wonten lurah, wonten dukuh, RT RW. Nah, anggenipun paring utawa caos pakurmatan ingkang ngaturi pakurmatan nggih saking urut nginggil rumiyin ingkang satu huki nurmatan. Bupati Kabupaten Sleman, Bapak Hardo Keswoyo. Lajeng mandhap kecamatan ingkang kinurmatan, camat kecamatan pundi? Dek, Bapak sinten? Mandhap malih ingkang kinurmatan, lurah kalurahan pundi? Bapak sinten? Cekap gangsal, nggih maksimal gangsal mawon. Lajeng para tamu ingkang luhur ing budi lan sapanunggalanipun. Menika urutipun dados yang terhormat, yang kami hormati, ngantos gangsal lajeng ngandhapipun para tamu ingkang kula tresnani lan sapanunggalanipun. Nah, mangke menawi badhe sambutan utawi paring pangandika menika dipun urutaken saking ngandhap. Yang pertama, memberikan sambutan ketua panitia upaminipun. Ketua panitia pembangunan gedung utawi lajeng saged upaminipun ingkang sambutan pertama menika lurah. Karena gedung menika wonten ing kelurahan pundi. Nah, sasampunipun lurah camat saged kangge menapa paring pangandika menawi mboten saking lurah lajeng mangke ingkang pangandika candhaipun inggih menika bupati sekaligus menika
meresmikan gedung. Lah ngaten niku. Terus kangge pakurmatan menika urut saka sing dhuwur menuju ke rendah, nek pangantika menika saking sing rendah menuju sing tinggi. Ngaten nggih? Nggih, candhaipun. Pambuka. Gandeng PKK menika contonipun pramila ingkang rawuh racaipun para ibu. Para ibu ingkang kinurmatan, sumangga pepanggihan ing enjing menika kapurwakan kanthi ndedonga amrih lampahing pepanggihan saged rancak. Boten wonten alangan setunggal menapa sarta nguwuhaken asil ingkang migunani. Ndedonga miturut agami saha kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Lajeng ndedonga sak cekapipun cekap matur nuwun. Nah, wonten ing ngriki gandeng pepanggihan PKK menika ingkang rawuh tidak hanya dari satu golongan. Pramila nalika ndedonga menika mboten perlu dipun kothak-kothak. Leripun dipun kothak-kothak pamanipun ngaten. Sumangga pepanggihan ing enjang menika dipun wiwiti kanthi ndedonga sesarengan tumrap Bapak Ibu ingkang rasuk agami Islam kula dherekaken kanthi waosan basmalah, dene Bapak Ibu ingkang rasuk agami sanes kula sumanggaaken. Nah menika tegesipun dikothak-kothak. Sing Islam nganggo basmalah, sing agama liya terserah. Dipun ngaten. Nah menawi pepanggihanipun menika majemuk tegesipun dihadiri oleh masyarakat umum dari berbagai kalangan agama pramila anggenipun ndedonga menika kanthi umum kemawon. Ndedonga miturut agami saha kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Menika tegesipun sedaya tamu ingkang rawuh menika dipun rengkuh. Tidak dibeda-bedakan, tidak dikotak-kotakkan. Beda menawi mangke menika acaranipun pancen agamis. Upaminipun wonten pengajian. Pengajian cetha ingkang rawuh muslim ya. Rawuh muslim. Saged kemawon menika lajeng sumangga pepanggihan pengajian ing dalu menika dipun wiwiti kanthi basmalah utawi kanthi maos umul kitab Al-Fatihah. Saged. Upaminipun seripah ingkang tilar utawi ingkang seda menika muslim. Saged kemawon menika lajeng sumangga dipun wiwiti kanthi waosan basmalah. Menika saged. Nanging menawi menika sipatipun umum, prayogi menika nggih kanthi cara ingkang umum. Supados para tamu ingkang rawuh menika rumaos dipun rengkuh. Nggih. Candhaipun Indonesia Raya. Kangge mupuk jiwa nasionalisme, sumangga sesarengan ngumandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya ingkang badhe dipun pandhegani dening dirijen sederek sinten namanipun? Para tamu keparenga jumeneng lan dhumateng dirijen sederek sumangga nyanyi Indonesia Raya. Sasampunipun nyanyi, para tamu katuran lenggah malih ing papan sakawit. Nuwun. Nggih. Menika menawi nama dirijenipun menika dipun mangertosi lan prayogi nggih mangertos dirijenipun sinten. Dene menawi mboten nggih lajeng kemawon kangge mupuk jiwa nasionalisme sumangga sesarengan ngumandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya, para tamu kasuwun jumeneng. Utawi para tamu keparenga jumeneng nyanyi purna nyanyi para tamu katuran lenggah malih ing papan sakawit. Nuwun. Nah, catetan kangge lagu kebangsaan Indonesia Raya. Upami menika akapela, tegesipun akapela menika dinyanyikan langsung secara bersama tanpa ada iringan musik ingkang dipun setel MP3 utawi dipun setel saking laptop utawi dipun setel saking sound system menika dirijen anggenipun mendhet nada dasar menika ingkang dhuwur sisan. Awit Indonesia Raya menika rentang nadanipun saka dhuwur tekan ngandhap. Menawi anggenipun miwiti lagu menika pilihan nada rendah mangke badhe saya
jeru saya jeru. Terus ambilan nada ngawal menika dhuwur sisan. Dene menawi Indonesia Raya menika mawi ngginakaken musik iringan saking laptop utawi saking sound system. Nah, prayogi lagu menika dipun folder piyambak, dikotak dhewe dan tidak dicampur dengan lagu yang lain. Dikotak dhewe, difolder dhewe, ora dicampur karo lagu liyane. Awit pengalaman ingkang sampun kalampah ngaten, nalika lagu Indonesia Raya menika dipun folder kalian lagu sanesipun, menika wonten kemawon trouble-ipun. Wonten kemawon trouble-ipun. Menika dados dipun folder piyambak, dicoba sekali deg, nek wis menika tegesipun le nyoba menika sadaringipun acara wiwit, sampun oke, menika nggih sampun pun cawisaken. Tidak dicampur dengan lagu yang lain. Dene menawi dumados trouble dilalae musik deg Indonesia Raya tekan tengah-tengah kok musike mati utawi musike trouble, musik lajeng dipun pejahi. Tek. Mboten perlu dipun lajengaken ning terus nyanyi secara akapela. Awit menawi musik menika dicoba ditututke mesti bakal ora nutut. Kok dadi kepyok anggone nyanyi. Pramila musik menawi wonten trouble di tengah-tengah ketika lagu berjalan pun pejahi musikipun. Lajeng anggenipun nyanyi menika akapela tanpa iringan musik. Nah, menawi panjenengan beblesi utawi pun sipati kanthi permati, sesungguhnya lagu Indonesia Raya menika wujud pandonga tumrap Negara Kesatuan Republik Indonesia. Dados nalika berdoa nggih kanthi sikap ingkang sampurna. Indonesia Raya menika wonten 3 bait lagu neng ingkang kulina dipun nyanyekaken, dipun kumandangaken menika namung 1 bait lagu. Kamangka 2 yang lain menika nalika kula ningali tetela wah isinipun donga ingkang sae sanget tumrap NKRI. Nggih, menika sekedar info kemawon. Candhaipun ngacarani pambagya harja. Nomor 6 nggih kudunipun menika sisip anggenipun napa? Paring ngangka. Para ibu saha para kadang sedaya, adicara ingkang angka 3 inggih menika palapuran saha pambagya harja saking panitia ingkang badhe dipun salirani dening sesepuhing panitia. Dumateng ibu sinten? Sumangga. Dados sing dimanggake menika wonge. Kados katur kala wingi sing dimanggake iki wonge. Dudu wekdal saha papan sumangga, mboten. Ning nek wekdal saha papan menika kula aturaken, boten dipun manggakaken ning kula aturaken. Wekdal saha papan kula aturaken dumateng Ibu Murwani sumangga. Pamanipun ngaten. Nggih. Nah, lajeng sambutan pambagya harja lan laporan panitia. Nah, anggenipun ngaturaken menapa panuwun menika dipun tunggu, dipun entosi rumiyin supados paraga menika lenggah. Dados boten kok rampung ngucapke salam selesai sambutan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah, MC langsung netrambul. Makaten munggah palapuran lan pambagya harja saking panitia. Menika kirang etis. Dados pun serantos ngantos paraga wau medhak saking pepanggungan utawi pentas utawi ngajeng mic ngantos kondur palenggahan malih saweg dipun aturaken panuwun. Makaten menggah palapuran lan pambagya harja saking panitia dumateng ibu sinten kaaturaken gunging panuwun. Menika ngacarani pambagya harja. Lajeng ngacarani wedharan. Para tamu ingkang minulya, salajengipun titilaksana ingkang angka sekawan. Nun inggih kasuwun wedharing pangandika saking Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Caturtunggal Depok Sleman.
Dumateng Ibu Nomo sumangga. Nah, lajeng pangandika kados wau. Sambutan dari Ketua Tim Penggerak PKK. Purna sambutan, lajeng kondur palenggan, sasampunipun lenggah saweg dipun aturaken panuwun. Agunging panuwun kaaturaken dumateng Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal, Depok Sleman, Ibu Nomo, ingkang sampun kepareng medhar pangandika, ingkang saged dados gegaran kangge lampahing krida Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal, Depok Sleman. Krida menika kegiatan. Krida menika kegiatan kangge lampahing krida Tim Penggerak PKK. Krida menika kegiatan. Nggih. Candhaipun ngacarani pasugatan. Ibu-ibu lan para kadang sedaya ingkang bagya mulya, sadaringipun adicara kalajengaken wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken sawetawis dhaharan lan unjukan. Pramila keparenga dipun resepi kanthi mardikaning penggalih. Sumangga. Dipun resepi. Kok mboten dipun rahapi, Mas? Imrahipun wonten menika njuk dipun rahapi. Kok dipun resepi kok mboten dipun rahapi. Dados dipun resepi menika tegesipun dinikmati. Dipun resepi menika tegesipun dipun dinikmati. Menawi dipun rahapi, rahap menika tegesipun dahar entek akeh. Dahar telas kathah. Rahap menika dados menawi tuan rumah menika nyuguh tamu kok tamune le dahar demenake. Menika tuan rumahe tegese ketrima le nyuguh tamu menika. Menika rahap. Nah, wonten ing mriki menika ngginakaken tembung dipun resepi tegesipun menika dinikmati. Tembung menika dipun resepi menika ugi dipun ginakaken wonten ing Kraton Ngayogyakarta, ugi wonten ing Pura Pakualaman Ngayogyakarta. Menika kangge ngacarani menapa pasugatan menika kanthi tembung dipun resepi, dinikmati. Ingkang dipun nikmati menawanipun. Yang dinikmati menika setunggal, nek dhaharan ya cetha rasane. Angka kalih menika carane plating. Plating menika cara ngrakit, cara ngrakit. Upaminipun piring terbang menika lajeng segane neng tengah dikupeng wonten tigan, wonten lawuh sanesipun, wonten krupukipun, terus sendoke dibuntel tisu. Ah menika cara ngrakitipun menika dipun resepi, dinikmati. Lajeng malih wonten dinikmati menika carane ngladekke. Carane ngladekke. Nek lenggan, lesehan, oh berarti le ngladekke kanthi lampah dodok. Mboten dipun ranting. Nggih, mboten dipun ranting ning lampah dodok dipun aturaken setunggal mbaka setunggal. Ning sakniki rak mboten. Nalika lenggah lesehan unjukane ya wis diranting le nggawa unjukan nganggo krat gitu. Le nggawa unjukan nganggo krat. Lah kamangka krat menika ginanipun mboten kangge mbekta unjukan. Krat menika ginanipun kangge mbekta gelas kosong utawi gelas ingkang sampun reget, sampun dipun ginakaken. Sakmenika ora mboten. As pepanggihan lesehan krate kake ngarep lawang, begitu rawuh terus diulungi menapa unjukan le ngaturi dicomot saka dhuwur gelase. Dadi nalika badhe ngunjuk menika nggon lambene gelas banyak sidik jari teng mriku. Dados trepipun ngladosi pasugatan menika boten mawi krat, ning mawi baki utawi lengser. Mawi baki utawi lengser. Nalika ngulungaken menika astanipun ingkang ngulungaken menika dipun sangga sikunipun. Utawi sikutipun dipun sangga pun ulungaken dhateng tiyangipun. Nah menika caranipun ngladosi pasugatan. Dados dipun resepi, dinikmati kanthi mardikaning panggalih. Sumangga. Nah,
Sasampunipun sawetawis ngresepi pasugatan saweg ngacarani sarasehan. Paminipun wonten ing mriki pepanggihan PKK menika dipun isi kanthi sarasehan. Nuwun sewu ibu-ibu lan kadang kula sedaya, tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami ngresepi pasugatan, sumangga lampahing adicara dipun lajengaken. Acara ingkang angka gangsal nun inggih sarasehan gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare. Seserepan kasebat badhe kababar dening Ibu Artiandari saking Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Dene lampahing sarasehan badhe dipun pandhegani dening Sederek Erlina. Dumateng Sederek Erlina sumangga wekdal sawetahipun kula aturaken. Nah, dados sarasehan menika badhe babar bab busana Jawa gagrag Ngayogyakarta. Narasumberipun Ibu Artiandari saking Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Sarasehan badhe dipun pandhegani. Pandhegani menika dipimpin. Dipun pandhegani menika dipun pimpin. Menawi sarasehan menika limrahipun kanthi moderator ya. Moderator dipun pandhegani dening Sederek Erlina. Dumateng Sederek Erlina sumangga sing dimanggake wonge Erlina. Wekdal sawetahipun kula aturaken wektune dikekke. Dadi wonge dimanggake, wektune diaturke utawa diwenehke. Nah, purna sarasehan ngantos purna, lajeng acara dipun kunduraken dhateng pranatacara saking Sederek Erlina kula wau. Nah, pranatacara ngaturaken panuwun. Matur nuwun Sederek Erlina ingkang sampun mandhegani lampahing sarasehan sarta ugi gunging panuwun katur dumateng narasumber. Gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare Ibu Artiandari ingkang sampun kepareng paring wimbuh seserepan bab kawruh busana Ngayogyakarta. Wimbuh seserepan, seserepan menika pengetahuan. Seserepan menika pengetahuan. Nggih. Candhaipun menika ngacarani byawara utawi pengumuman. Ibu-ibu ingkang kinurmatan sarta sederek sedaya, salajengipun nun inggih badhe kaaturaken sawetawis byawara utawi pengumuman saking pengurus utawi panitia. Dumateng Ibu Nomo sumangga. Lajeng Ibu Nomo kala wau ngaturaken byawara utawi pengumuman. Sasampunipun pengumuman rampung, kondur dhateng panatacara. Makaten menggah byawara saking panitia ingkang sampun kawedhar. Mugi andadosna pamriksa. Dumateng Ibu Nomo kaaturaken agunging panuwun. Nah, sasampunipun byawara rampung saweg panutup. Ibu-ibu sarta para rawuh ingkang minulya, rerangken lampahing adicara inggih sampun kalampah kanthi rancak lan wilujeng. Rancak ngangge G, mboten nganggo K. K menika le nembungke dadi rancak. Antarane rancak karo rancak menika beda. Nek rancak tulisane RANCK, rancak menika tegesipun wadah gamelan utawa bareng tegesipun. Rancak menika bareng utawa wadah gamelan. Dene menawi rancak menika lancar. Rancak lan wilujeng menika lancar dan selamat. Mugi-mugi asiling pepanggihan ing enjing ngantos siang menika sageta migunani lan murakabi tumrap kula lan panjenengan sedaya sumrambahipun dhateng warga masyarakat ing Kalurahan Catur Tunggal, Depok, Sleman, Ngayogyakarta. Migunani lan murakabi. Migunani menika tumrap diri pribadi. Menawi murakabi menika berguna untuk orang lain juga. Migunani murakabi menika tegesipun ngaten. Lan minangka panutup, sumangga kula dherekaken munjukaken
raos syukur dhateng Gusti ingkang Maha Kuwaos kanthi ndedonga anut agami lan kapitadosanipun piyambak-piyambak. Ndedonga sumangga. Ndedonga rampung. Cekap matur nuwun. Nalika ngajak ndedonga kula dherekaken munjukaken, mboten kok ngunjukaken. Ngunjuk menika ngombe. Ning nek munjuk menika memanjatkan. Munjukaken menika memanjatkan, ning nek ngunjuk menika ngombe. Nggih, dados kangge ndedonga menika munjukaken. Candhaipun pungkasaning atur kula pun sinten sebagai pranatacara minangka jejering pranatacara saestu nglenggana. Nglenggana menika tegesipun mengakui. Temtu kathah lepating atur sarta subasita ingkang kirang trapsila kula nyuwun agunging pangaksama. Matur nuwun. Nah, menika kala mangsa nalika panutup menika wonten tembung mbok bilih. Pungkasaning atur kula pun nur singgih minangka jejering pranatacara mbok bilih kathah lepating atur. Nah, tembung mbok bilih menika prayoginipun pun singkiri mawon. Boten dipun anggih. Sebabipun menapa kok disingkiri? Mbok bilih menika menawi cara Indonesianipun jikalau. Mbok bilih menawi Indonesianipun menika jikalau. Dados menawi tembungipun pungkasaning atur kula pun nur singgih minangka jejering pranatacara mbok bilih kathah lepating atur tegese awak dhewe iki ora sadar. Ora sadar nek ana luputku aku njaluk ngapura, nek ana luputku aku njaluk ngapura. Tegesipun nek ana kita tidak menyadari. Sebaiknya kita nglenggana menika ndada. Mesti akeh lupute. Pramila wonten tembung ngriki mboten nganggo tembung mbok bilih ning mawi tembung saestu nglenggana temtu kathah lepating atur sarta subasita ingkang kirang trapsila. Kula nyuwun agunging pangaksama. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur mugi tansah winantuwa ing karahayon. Nah, menika contoh saking salah satunggal pranatacara utawi MC acara pepanggihan. Mangke menika saged dipun jumbuhaken kalian kawontenan acaranipun. Saderengipun kalajengaken mbok bilih wonten pitakenan pandangan semoga. Nggih. Subasita niku napa, Pak? Subasita menika sopan santun. Oh, sopan santun. Ya subasita menika sopan santun. Nggih. Menika padananipun subasita menika sopan santun. Dados sopan menika tumrap patrap. Sopan menika tumrap patrap. Patrap menika lakune badan. Upaminipun nalika ngadeg menika nggih kanthi ngapurancang. Nalika suka pitedah nuduhi menawi cara Jawa mboten mawi niki. Kae rono kae, mboten ngaten. Mawi jempol. Ah menika ngajeng menika mangke lajeng kanan. Menika sopan. Dene santun menika gayut kalian wicara. Dados sopan santun menika gayut, sopan menika tingkah laku, menika santun menika gayut kalian wicaranipun. Menika subasita. Wonten malih? Nggih, Pak Nur badhe tanglet niki. Nggih, ingkang angka 6 niku wau, Pak. Menawi saged kula tak nyatet riyen mawon. Napa niku? Oh, nggih. Babagan untuk nek cara dene bahasa Indonesia itu untuk memerintahkan. Napa niku? Memerintahkan untuk maju ke depan. Yang tadi lho. Dumateng Ibu misalkan sinten menika sumangga.
Nggih. Antaranya yang satu dengan yang satu saya kok kurang dong. Makanya kalau catat dari pripun, Pak? Sekedap. Maksudnya pripun? Dados untuk memberikan sambutan maju ke depan kan nggih? Iya, maksudnya gini lah. Antaranya dumateng Ibu bla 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 sumangga sama yang sama nomor 8 itu tadi kan beda. Antaranya pun badhe dipun pandegani dening sedherek Erlina dumateng sedherek Erlina sumangga wekdal sawentahipun kula aturaken. Niku lho, Oh nggih. berbeda nggih. Dados ngaten. Nggih. Dados menika kalau mangsa, gitu, kalau mangsa dalam Indonesia rak wonten tembung ngaten. Waktu dan tempat kami persilahkan. Ngaten nggih. Nggih. Nate ngrangguli nggih, waktu dan tempat kami persilahkan. Nah, yang dipersilahkan menika sesungguhnya bukan waktu dan tempatnya. Yang disilahkan adalah orangnya. Sedangkan waktu dan tempat menika diberikan. Nah, nek wonten Jawa wekdal kula aturaken, diberikan. Ning wonge dimanggake. Pramila Oh, dumateng sedherek Erlina, sumangga wonge dimanggake. nggih. Wekdal sawetahipun kula aturaken wektune diwenehke. Siap. Dadi wonge dimanggake, wektune diwenehke. Sami kalian Nggih. ingkang wonten ngajeng Nggih. ingkang nomor 6 menika nalika supados medhar pangandika dumateng Ibu nama sumangga. Nah Nggih. menika sampun lajeng Ibu menika mangke badhe paring sambutan utawi paring pangandika. Oh, nggih, Ngaten. siap. Nggih. Matur nuwun, Pak Singgih. Nggih. Nggih. Wonten malih? Kados wonten gene kula niku enten masyarakat niku nak ndamel pengumuman niku cara basane ngaturi pemirsa ngoten niku pripun, Pak? Bener napa mboten Oh, niku? dados nganu, gayut kalian ngaturi pirsa, boten pamirsa. Nggih. Nggih. Ingkang Dados leres ngat ngaturi pirsa ngoten nggih. ngaturi pirsa menika ngenehi weruh. Hmm. Ngenehi weruh menika ngaturi pirsa. Nek Pirsa. ngaturi pamirsa, pamirsa menika penonton. Nah, Dados nggih. pamirsa menika tegesipun penonton. Dados nek nggo pengumuman menika ngaturi pirsa, mboten ngaturi pamirsa. Dados ngaturi pirsa, memberitahu, memberikan ngenehi weruh. Menawi pamirsa menika tegesipun penonton. Nek pendengar menika pamiyarsa. Pemirsa menika penonton, nek pendengar menika pamiyarsa. Nggih menika. Nggih. Wonten malih pandangan? Nggih, menawi mboten, kula nyuwun cobi menika dipun waos. Monggo saking Mas Herman rumiyin menapa saking Pak Zamsuri rumiyin menika pun waos. Dados kala wingi kula matur kangge sinau bab pranatacara menika aja nganggo aliran kebatinan. Ning ning menika dipun waos monggo. Nggih, saged dipun Eh, waos. Nuwun sewu, Pak. Nuwun sewu. Nggih, monggo Mas Gito. Nggih, badhe nyuwun pirsa niki wonten kula badhe mundhut pirsa menika wonten 3. Ingkang Nggih. sepisan menika kula badhe nyuwun pirsa babagan panganggening tataran pengemban-pangembating praja. Menika kados pundi cak-cakanipun, Pak? Rehning kala Nggih. wau kan babagan pakurmatan menika maksimal kan namung gangsal nggih. Menawi Nggih. standaripun. Nah, menika kados pundi cak-cakanipun? Ingkang angka kalih menika
Herman di-on-kan lagi mic-nya, Pak. Oke, Mas Gito anu Waduh, wingi kepencet, Pak. Pencet. Ngapunten. Ingkang angka kalih kula ambali malih menika babagan panganggening sesanti, Pak. Sesanti sabibaripun salam menika menawi wonten adicara umum menika kepareng Nggih. napa mboten? Oh, Lajeng Kang Sen nggih. Nggih. nggih, lajeng angka 3 Oke, nah termute lagi Mas Gito. nggih, ingkang angka 3 menika menawi nggene kula kan padatanipun ngagem rangkaian adicara nipun menika ngagem adicara lain-lain, Pak. Nah, menika Oleh. tetembunganipun dos pundi menawi kula kok ngagemi sarwa-sarwi ning kula kok kados mboten srek Nggih. menika dos pundi. Nah, menika mawon Bapak namung 3 menika. Matur nuwun. Nuwun Mas Gito. Dados kangge limrah wonten ing menapa masyarakat menika nyebatipun para pangemban-pangembating praja satriyaning negari lan sak panunggalanipun. Dados menawi salebeting acara menika panjenengan pirsa sinten kemawon ingkang rawuh, lah menika lajeng dipun tuju kemawon. Lajeng dipun tuju paminipun ingkang rawuh menika wiwit saking bupati, camat, lurah lan sanesipun. Nah menika lajeng dipun tuju. Nah, contoh ingkang kados mekaten paminipun pangemban-pangembating praja satriyaning nagari para sesepuh pinisepuh menika awit menika mboten mangertos sinten ingkang rawuh. Dados panjenengan saged njumbuhaken kalian kawontenanipun. Dene urutanipun kados ingkang kula aturaken kala wau wonten ingkang kagungan pamanggih sing disebut pertama ki pinisepuh sik. Lagi Nggih. para sesepuh. Nanging ugi wonten ingkang kagungan pamanggih sesepuh sik mergane sing duwe wilayah. Lagi para pinisepuh. Dados menika mboten perlu andadosaken perkawis. Nggih. Lajeng wonten ngalim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab Wahyuning Ilahi lan sak panunggalanipun. Lah menawi menika panjenengan pirsa sinten ingkang rawuh wonten ing ngriku ngalim ulamanipun paminipun oh menika kepala pondok pesantren utawi ustadz sinten kiai sinten saking ponpes pondok pesantren sinten menika lajeng pun sebat kemawon. Panyebat umum menika jalaranipun boten mangertos. Ning kala mangsa lajeng nuwuhaken menapa nggih? Pitakenan. Iki sing dihormati wonge sing endi? Nah, menawi Ngayogyakarta lajeng dipun gerba para sesepuh, para pinisepuh. Menika kalih menika cekak. Lajeng wonten malih para aji sepuh. Para aji sepuh menika ingkang pun kajengaken para yuswa sepuh nanging ingkang dipun aji-aji. Upaminipun menika mantan lurah, mantan dukuh. Nah menika pun sebat para aji sepuh. Menika kados ngaten. Lajeng sesanti, sesanti saged kemawon menika dipun sisipaken wonten ing ngajeng utawi wonten ing wingking. Sasampunipun kangge panutup menika mawi sesanti menika saged kemawon dipun ginakaken. Lajeng lain-lain. Lain-lain menika wonten ingkang kanthi tembung sarwa neka. Utawi adicara mana supa menika nggih saged kemawon dipun ginakaken. Limrahipun menawi ingkang nate kula prangguli inggih menika sarwa neka. Nggih. Sarwa neka. Nggih menika kangge adicara lain-lain. Ning upaminipun upaminipun panjenengan nge-MC kok yang terlintas adalah lain-lain. Punculken kemawon adicara salajengipun nggih menika lain-lain. Upaminipun ngaten yang terlintas lain-lain. Tinimbang panjenengan lajeng kendel sing metu adicara candhaipun nggih menika anu apa kuwi?
lain-lain lah, rapun ya lain-lain. Nah, pramila yang terlintas apa culken kemawon dan mangke menawi dilalipun kesandung menika badhe kelingan terus malah. Nggih, antawisipun menika. Nggih, menawi ngaten cobi menika contoh menika pun waos rumiyin kangge menapa supados mboten aliran kebatinan. Apabila saged miwiti sinten ingkang kepareng badhe maos Mas Hirman, Pak RW. Nyun sewu badhe Nggih. napa niku? Kula catet riyen kata-katane para pengembaning praja wau saklajengipun napa? Oh, para pangembating praja satriyaning nagari. Menika sing dimaksud. Ning negari. Nggih. Nggih, menika yang dimaksud adalah menapa? Para pejabat. Nggih. Ning menawi panjenengan pirsa pejabat sinten ingkang rawuh wonten ngriku lajeng kemawon camat, kuh utawi sinten. Nggih. Monggo apabila Nggih. menika secara menapa wontenipun tulisan menika pun waos rumiyin kemawon. Monggo Mas Hirman. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Nuwun sewu tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan. Awit wekdal sampun ngretepi titi wanci sumangga Ngatrepi. oh nggih. Awit wekdal sampun ngetrepi titi wanci sumangga adicara pepanggihan ing dalu punika tumuli kawiwitan. Ingkang satuhu kinurmatan Bapak Nur Singgih selaku Ketua Dudu PKK lho. ingkang satuhu kinurmatan Bapak Faisal Nur Singgih Ketua Dalang wonten ing Ngayogyakarta Hadiningrat. Ingkang kinurmatan Bapak Dukuh wonten ing Kalurahan Caturtunggal serta sesepuh lan pinisepuh ingkang kinabekten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih wiloso serta berkah dalam Gusti ingkang Maha Agung. Tansah rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal punika ngantos salajengipun sugeng dalu sugeng rawuh wonten ing ruang Karang Tumitis Kantor Kelurahan Caturtunggal Depok Sleman, Ngayogyakarta. Salebeting adicara pepanggihan punika Kelurahan Caturtunggal Depok Sleman. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat inggih awit paringipun nugraha wujud kawilujengan, kasarasan lan kalodhangan wekdal satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing siang dalu punika kanthi widodha nir ing sambikala. Kanthi nggih, menika wonten hanipun. Dadi le maca kanthi. Nggih, kanthi. Menawi wonten hanipun nggih menika kanthi. Dadi ilate dipadalke ning cekak. Menika kanthi. Nggih, kanthi. Satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing dalu punika kanthi widodha nir ing sambikala. Para tamu ingkang minulya, saderengipun adicara pepanggihan ing kalodhangan menika kawiwitan, kaprenga kula ngaturaken rantaman reroncaning adicara ingkang badhe lumampah ing punika mekaten. Angka setunggal pambuka, angka kalih ngumandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya, angka 3 pambagya harja saking kadang panitia, angka sekawan wedharan pangarahan saking Bapak Dalang
angka gangsal Wedaring Andaran bab busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare angka 6 Biara utawi pariwara angka 7 panutup mekaten menggah rantaman titilaksana adicara pepanggihan dinten punika. Para ibu ingkang kinurmatan, sumangga pepanggihan ing dalu punika kapurwakan kanthi ndedonga. Amrih lampahing pepanggihan saged rancak boten wonten alangan setunggal menapa sarta nguwuhaken asil ingkang migunani. Nguwuhaken menika menghasil. Nggih. Sarta nguwuhaken asil ingkang migunani ndedonga miturut agami saha kapitadosan ingkang rinasuk. Sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Kangge mupuk jiwa nasionalisme, sumangga sesarengan ngumandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya ingkang badhe dipun pandegani dening Dirijen Sederek Adnan, para tamu keparenga jumeneng. Lan dumateng Dirijen Sederek Adnan sumangga. Bla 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 bla. Para tamu katuran lenggah malih ing papan sakawit. Nuwun. Para ibu saha para kadang sedaya, adicara ingkang angka 3 inggih punika palapuran saha pambagya harja saking panitia. Ingkang badhe dipun salirani dening sesepuhing panitia dumateng Ibu Sukarman sumangga. Mekaten menggah palapuran lan pambagya harja saking panitia dumateng Ibu Sukarman kaaturaken gunging panuwun. Para tamu ingkang minulya, salajengipun titilaksana ingkang angka sekawan nun inggih kasuwun wedaring pangandika saking Ketua Dalang Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman dumateng Bapak Faisal Nursinggih sumangga. Agunging panuwun kaaturaken dumateng Ketua Tim Dalang Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman Bapak Faisal Nursinggih ingkang sampun kepareng medhar pangandika ingkang saged dados gegaran kangge lampahing kridha Tim Dalang Kelurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Ibu-ibu lan para kadang sedaya ingkang bagya mulya, saderengipun adicara kalajengaken wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken sawetawis daharan lan unjukan pramila keparenga dipun resepi kanthi merdikaning penggalih. Sumangga. Nuwun sewu ibu-ibu lan kadang kula sedaya, tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami ngresepi pasugatan. Sumangga lampahing adicara dipun lajengaken. Acara ingkang angka gangsal nun inggih sarasehan gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lari-lari. Seserapan kasebet badhe kababar dening Ibu Sutrisni saking Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat. Dene lampahing sarasehan badhe dipun pandegani dening Sederek Zaki dumateng Sederek Zaki sumangga. Wedal sawetahipun kula aturaken. Matur nuwun Sederek Zaki ingkang sampun mandhegani lampahing sarasehan. Sarta ugi gunging matur panuwun katur dumateng narasumber gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lari-lari. Ibu Sutrisni ingkang sampun kaparing wimbuh sesarepan
seserepam bab kawruh busana Ngayogyakarta. Ibu-ibu ingkang kinurmatan serta sederek sedaya, saklajengipun nun inggih badhe kaaturaken sawentawis biara utawi pangumuman saking pengurus utawi panitia dumateng Ibu Ana sumangga. Mengaten menggah biara saking panitia ingkang sampun kawedhar mugi andedosna pamriksa dumateng Ibu Ana kaaturaken agunging panuwun. Ibu-ibu serta para rawuh ingkang minulya, rerangken lampahing adicara inggih sampun kalampah kanthi rancak lan wilujeng. Rancak ngangge G, rancak. Rancak nggih. Ya, nggih. Kula wangsuli mawon. Ibu-ibu sarta para rawuh ingkang minulya, rerangken lampahing adicara ingkang sampun kalampah kanthi rancak lan wilujeng, mugi-mugi asiling pepanggihan ing dalu ngantos enjang dalu menika sageda migunani lan murakabi tumrap kula lan panjenengan sedaya. Sumrambahipun dhateng warga masyarakat ing Kelurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ngayogyakarta. Lan minangka panutup, sumangga kula dherekaken munjukaken raos syukur dhateng Gusti ingkang Maha Kuwaos kanthi ndedonga anut agami lan kapitadosanipun piyambak-piyambak. Ndedonga sumangga. Cekap matur nuwun. Pukasaning atur kula Herman minangka jejering pranatacara saestu nglenggana. Temtu kathah lepating atur sarta subasita ingkang kirang trapsila, kula nyuwun agunging pangeksama. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur mugi tansah winantu ing karahayon. Matur nuwun. Nggih, ngaten nika. Nggih, matur Ngaten. nuwun. Kadang nggih, para kadang, boten kadang. Kadang. Kadang menika tanpa H, dados kadang. Awit Oh, kadang kadang. kalian kadang menika beda. Nek kadang menika sedulur, nek kadang menika sok iya sok ora. Oh, nggih, siap. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Herman. Siap. Mas Gito, Mbak Bilih kepareng badhe nyobi. Monggo. Ngendika, Pak. Nggih, pun waos menapa wontenipun kemawon mboten napa-napa. Menika kanggo napa? Artikulasi kemawon. Nggih. Wis saged on cam, Mas. Oh nggih. Nuwun sewu nika kula namung kaosan. Ah, mboten Mboten napa. napa-napa. Nggih. Nuwun sewu tanpa nyuda kamardikanipun anggenipun sami lelenggahan. Kamardikan. Dados Oh, menawi nuwun sewu D tanpa H menika tipis, ning nek DH menika tebal. Kamardikan. Nuwun sewu tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan awit wekdal sampun ngetrepi titiwanci. Sumangga adicara pepanggihan ing enjing menika tumuli kawiwitan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang saduhu kinurmatan Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal, Kapanewon Depok, Sleman, Ibu bla bla bla. Purnomo ngoten mawon. Ibu Purnomo. Ingkang kinurmatan para Ketua Penggerak PKK Padukuhan sak Kalurahan Catur Tunggal, Kapanewon Depok Sleman sarta para sesepuh lan bini sepuh ingkang kinabekten. Mugi sehwiloso sarta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah rumentah dhateng kula saha panjenengan sadaya ing wekdal punika ngantos salajengipun. Sugeng enjing, sugeng rawuh,
wonten ing ruang Karang Tumaritis, kantor Kalurahan Catur Tunggal Depok, Sleman, Ngayogyakarta. Salebeting adicara pepanggihan kader tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok, Sleman. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat, inggih awit paringipun nugroho wujud kawilujengan, kasarasan lan kalodhangan wekdal. Satemah kula lan panjenengan sadaya saged ngestreni pepanggihan Ngestreni. saged ngestreni pepanggihan ing siang punika kanthi widodha nir ing sambikala. Para tamu ingkang minulya, saderengipun adicara pepanggihan ing kalodhangan menika kawiwitan, keparenga kula ngaturaken rantaman reroncening adicara ingkang badhe lumampah inggih menika mekaten. Angka setunggal nonjih pambuka, angka kalih nonjih ngumandhakaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Angka 3 pambagio harjo saking kadang panitia. Angka sekawan wedaran pengarahan saking Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal. Angka gangsal nuninjih wedaring andaran bab busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare. Angka 6 nggih Pak nggih. 6 nggih. Angka 6 inggih biawara utawi pariwara. Angka 7 nuninjih panutup. Mekaten menggah rantaman titilaksana adicara pepanggihan dinten menika. Para ibu ingkang kinurmatan, sumangga pepanggihan ing enjing menika kapurwakan kanthi ndedonga amrih lampahing pepanggihan saged rancak boten wonten alangan setunggal menapa sarta nguwuhaken asil ingkang migunani. Ndedonga miturut agami saha kapitadosan ingkang rinasuk. Sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun kangge mupuk jiwa nasionalisme. Sumangga sesarengan ngumandhangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya ingkang badhe dipun pandhegani dening Dirijen Sederek Gusti Ayu, para tamu keparenga jumeneng lan dumateng Dirijen Sederek Gusti Ayu. Sumangga para tamu katuran lenggah malih ing papan sakawit. Nuwun. Para ibu saha para kadang sadaya, adicara ingkang angka 3 nuninjih adicara palapuran saha pambagio harjo saking kadang panitia ingkang badhe dipun salirani dening sesepuhing panitia nuninjih dumateng Ibu Budiman. Sumangga Ibu Budiman. Sumangga Ibu Budiman. Mekaten menggah palapuran lan pambagio harjo saking kadang panitia dumateng Ibu Budiman kaaturaken gunging panuwun. Para tamu ingkang minulya, salajengipun titilaksana ingkang angka sekawan nuninjih kasuwun wedaring pangandika saking Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman dumateng Ibu Purnomo. Sumangga agunging panuwun kaaturaken dumateng Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman inggih Ibu Purnomo ingkang sampun kepareng medhar pangandika ingkang saged dados gegaran kangge lampahing krida Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Ibu-ibu lan para kadang sedaya ingkang bagya mulya, saderengipun adicara kalajengaken wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken sawetawis dhaharan lan unjukan pramila keparenga dipun resepi kanthi mardikaning penggalih. Sumangga. Nuwun sewu ibu-ibu lan kadang kula sedaya, tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami ngresepi pasugatan. Sumangga lampahing adicara dipun lajengaken. Adicara ingkang angka gangsal nuninjih sarasehan gayut busana Jawa gagrag Ngayogyakarta kangge lare-lare. Seserepan kasebat badhe kababar dening Ibu Artiandari saking Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat
dene lampahing sarasehan badhe dipun pandhegani dening sederek Erlina. Dumateng sederek Erlina sumangga wekdal sawetahipun kula aturaken. Matur nuwun sederek Erlina ingkang sampun mandhegani lampahing sarasehan sarta ugi gunging panuwun katur dumateng narasumber Gayut Busana Jawa Gagrag Ngayogyakarta kangge lari-lari. Inggih Ibu Artyandari ingkang sampun kepareng paring wimbuh seserepan bab kawruh busana Ngayogyakarta. Ibu-ibu ingkang kinurmatan sarta sederek sedaya, salajengipun nuninje badhe kaaturaken sawetawis biawara utawi pengumuman saking pengurus utawi panitia. Dumateng Ibu Budiman sumangga. Mekaten menggah biawara saking panitia ingkang sampun kawedhar, mugi andadosna pamriksa dumateng Ibu Budiman kaaturaken agunging panuwun. Ibu-ibu sarta para rawuh ingkang tansah minulya, rerangken lampahing adicara inggih sampun kalampah kanthi rancak lan wilujeng. Mugi-mugi asiling pepanggihan ing enjing ngantos siang menika sageda migunani lan murakabi tumrap kula lan panjenengan sadaya. Sumrambahipun dhateng warga masyarakat ing Kalurahan Catur Tunggal, Depok, Sleman, Ngayogyakarta. Lan minangka panutup, sumangga kula dherekaken munjakaken raos syukur dhateng Gusti ingkang Maha Kuwaos kanthi ndedonga anut agami lan kapitadosanipun piyambak. Ndedonga sumangga. Tekap matur nuwun. Pungkasane ngatur kula pun Gita Yanamal Iksan minangka jejering pranatacara saestu nglenggana temtu kathah lepating atur saha subasita ingkang kirang trapsila kula nyuwun agunging pangaksama. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sugeng kundur mugi tansah winantuwa ing karahayon. Matur nuwun Mas kita Syan. Atosipun wis kulino ngendika nang ngarep. Asing nggih dilalah, Pak. Lenggahe pundi Mas kita? Oh ini dereng. Kula griyanipun namung Sleman, Pak, Gamping. Oh Gamping Sleman. Nggih. Matur nuwun. Candhaipun Mbak Pun Bleng. biasa niku ketoke Pak. Wah nggih. Pun penak. Maka Pak Pun Samsuri. halus. Besok kalau kurang niki kula oleh Mas Ihsan badhe sowan tenggene Pak Nur Singgih niki. Derek Pak kula. Nggih, Mas Ihsan mohon benjang. Dipun jewer mboten napa-napa. Nggih, moga Pak Samsuri pun paos. Nuwun sewu, tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami lelenggahan sarta wawan pangandikan awit wekdal sampun ngeterpi titi wanci, sumangga adicara pepanggihan ing enjing menika tumuli kawiwitan. Ingkang satuhu kinurmatan Ketua Tim Bergerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman Ibu Nomo. Ingkang kinurmatan para ketua penggerak PKK Padukuhan sak Kalurahan Catur Tunggal Kapanewon Depok Sleman serta para sesepuh lan pinesepuh ingkang kinabekten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sih wiloso serta berkah dalem Gusti ingkang Maha Agung tansah rumentah dhateng kula saha panjenengan sedaya ing wekdal punika ngantos salajengipun sugeng enjing sugeng rawuh wonten ing ruang Karang Tumaritis kantor Kelurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ngayogyakarta. Salebeting adicara pepanggihan kader tim penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Puji syukur sumangga tansah kunjuk wonten ngarsanipun Gusti ingkang hakarya jagat inggih awit paringipun nugraha wujud kawilujengan kasarasan lan kalodhangan wekdal
satemah kula lan panjenengan sedaya saged ngestreni pepanggihan ing siang punika kanthi widodha nir ing sambikala. Para tamu ingkang minulya, saderengipun adicara pepanggihan ing kalodhangan menika kawiwitan keparengan kula ngaturaken rantaman reron sening. Keparenga kula ngaturaken rantaman reron sening. Apa nih Pak? Reron sening. reroncaning. Reron nggih. Reron. Kaparenga reron kula. Reroncen saking tembung ronce. Oh, reronce nggih. Kaparenga kula ngaturaken rantaman reron cening adicara ingkang badhe lumampah inggih punika makaten angka setunggal pambuka. Angka kalih ngumandangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya. Angka 3 Pambahagia Harjo saking Kadang Panitia. Kadang Panitia. Ingkang sekawan, angka sekawan. Angka 3 inggih punika Pambahagia Harjo saking Kadang Panitia. Pambahagia Harjo. Pambahagia Harjo saking Kadang Panitia, ngaten mawon. Nggih. Pambahagia saking Kadang Panitia. Angka sekawan Wedaran pengarahan saking Ketua Tim Penggerak PKK Kelurahan Catur Tunggal. Angka gangsal Wedaring Andaran bab busana Jawa Gagrak Ngayogyakarta kangge lari. Angka 6 Biawara utawi pariwara. Angka 7 panutup. Mekaten menggah rantaman titi laksana adicara pepanggihan dinten punika. Para ibu ingkang kinurmatan, sumangga pepanggihan ing injang punika kapurwakan kanthi dedonga amprih lampahing pepanggihan saged rancak boten wonten alangan setunggal menapa serta nguwuhaken asil ingkang migunani. Dedonga miturut agami saha kapitadosan ingkang rinasuk sumangga kula dherekaken. Cekap matur nuwun. Kangge mupuk jiwa nasionalisme, semonggo sesarengan ngumbanangaken lagu kebangsaan Indonesia Raya ingkang badhe dipun pandegani dening Dirijen sederek nama, para tamu keparenga jumeneng lan dumateng diringi sederek Dirijen lan dumateng Dirijen sederek nama sumangga. Para tamu katuran lenggah malih ing papan sakawit nuwun. Para ibu saha para kadang sedaya, adicara ingkang angka 3 inggih punika palapuran saha pambagio harjo saking panitia ingkang badhe dipun salirani dening sesepuhing panitia dumateng ibu nama sumangga. Mekaten menggah pelapuran lan pambagio harjo saking panitia dumateng ibu nama kaaturaken gunging panuwun. Para tamu ingkang minulya, salajengipun titi laksana ingkang sekawan nun inggih kasuwun wedaring pangandika saking Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman dumateng ibu nama sumangga. Agunging panuwun katuraken dumateng Ketua Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman ibu nama ingkang sampun kepareng medhar pangandika ingkang saged dados gegaran kangge lampahing krida Tim Penggerak PKK Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman. Ibu-ibu lan para kadang sedaya ingkang bagya mulya, saderengipun adicara kalajengaken wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun kacawisaken sawetawis kacawisaken sampun kacawisaken sawetawis daharan lan unjukan pramila keparenga dipun resepi kanthi mardikaning penggalih sumangga.
Nuwun sewu ibu-ibu lan kadang kula sedaya tanpa nyuda kamardikan anggenipun sami ngresepi pasugatan sumangga lampahing adicara dipun lajengaken acara ingkang angka gangsal nun inggih sarasehan gayut busana Jawa gagrak Ngayogyakarta kangge lare-lare. Seserepan kasebat badhe kababar dening Ibu Artiandari saking Kraton Ngayogyakarta Hadiningrat dene lampahing sarasehan badhe dipun pandegani dening Sederek Erlina. Dumateng Sederek Erlina sumangga wekdal sawetahipun kula aturaken. Matur suwun Sederek Erlina ingkang sampun mandegani lampahing sarasehan sarta ugi gunging panuwun katur dumateng narasumber gayut busana Jawa Gagrak Ngayogyakarta kangge lare-lare Ibu Artianti ingkang sampun kepareng paring wimbuh seserpan bab kawruh busana Ngayogyakarta. Ibu-ibu ingkang kinurmatan serta sederek sedaya salajengipun nun inggih badhe katuraken sawetawis bawara utawi pengumuman saking pengurus utawi panitia dumateng Ibu Nomo sumangga. Mekaten menggah biawara saking panitia ingkang sampun kawedhar mugi andadosaken pamriksa dumateng Ibu Nomo katuraken agunging panuwun. Ibu-ibu serta para rawuh ingkang minulya, rerangken lampahing adicara ingkang sampun kalampah kanthi rancak lan wilujeng, mugi-mugi asiling pepanggihan ing injing ngantos yang menika saged migunani lan murakabi tumrap kula lan panjenengan sedaya. Sumrambahipun dhateng warga masyarakat ing Kalurahan Catur Tunggal Depok Sleman Ngayogyakarta. Lan minangka penutup sumangga kula dherekaken munjukaken raos syukur dhateng Gusti ingkang Maha Kuwaos kanthi ndedonga anut agama lan kapidadosanipun piyambak-piyambak ndedonga semangga. Cekap matur suwun. Pungkasaning atur kula Zamzuri minangka jejaring pranatacara saestu nglenggana tentu kathah lepating atur serta subaseta ingkang kirang prapsila kula nyuwun agunging pangaksama. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kundur mugi tansah minantua ing karahayon. Matur nuwun para kadang sedaya ing sampun pareng maos menika. Dados kangge maos menika yang perlu pun gatosaken antawisipun titik kalian koma. Dados menawi titik mandhap intonasinipun, menawi koma menika minggah. Nah, supados saged wijang menika nek teng media, wonten media massa ngaten. Menika padatan titik kalian koma menika dipun gantos. Titik menika dipun gantos garis miring 1, garis miring 2, koma menika dipun gantos garis miring 1. Dados ketinggal nek komae garis miring 1, titik garis miring 2. Menika tumrap para kadang menapa MC profesional utawi wonten media massa menika untuk membantu nyipati menika titik utawi koma. Lajeng candhaipun menika mbedakaken antawisipun do kalian do, D karo DH, T karo TH. Antarane E, menika menawi tulisan Latin pancen kangelan anggenipun bedakaken. Nek tulisan Jawa, aksara Jawa menika langkung gampang. Nah, kanthi mekaten tegesipun ingkang kula aturaken kala wingi aja nganggo aliran kebatinan. Nah, menika supados saged dipun mangertosi piye to terpele maca utawi terpe anggenipun menapa ngungalaken tetembungan menika. Nggih, bebele wonten pangandika saderengipun dipun pungkasi. Nggih, kula Bapak nuwun sewu. Monggo Mas Gito. Menika babagan kan wonten sing ingkang panyebatan panjenengan sadaya lan kula
wonten ugi ingkang kula lan panjenengan sadaya. Nah, menika prayoginipun nyebatipun menika panjenengan rumiyin napa kita piyambak rumiyin menika Bapak. Nggih, dados menika kados ingkang kula aturaken wonten ing ngajeng. Dados wonten kados kala wau antarane sesepuh karo pinisepuh ki dhisik endi sing disebutke. Dados wonten ingkang menganut menika pinisepuh sik lagek sesepuh, wonten ingkang sesepuh sik lagek pinisepuh. Kasusipun sami kalian kula lan panjenengan. Arep nyebut kula sik apa panjenengan sik? Dados menika samidine saged dipun agem. Kula saha panjenengan sedaya. Kula lan panjenengan sedaya. Panjenengan sedaya lan kula. Menika nggih saged dados mboten wonten klentunipun. Nyebute kok aku sik, mergane pancen wanane menapa matur menika mergane ana aku. Menawi mboten wonten aku, mboten saged menika matur. Kok panjenengan sik, mergane ngurmati marang wong liya sik lagi awake dhewe. Ha menika dadosipun wonten alasan masing-masing. Dados kados sesepuh lan pinisepuh. Sesepuh sik no, mergane sing duwe wilayah. Lagek para pinisepuh sing lenggah wonten ngriku. Ning pemanggesane sik ya pinisepuh sik wong sing lenggah ki sing dihormati sing sepuh-sepuh sik lagek sing duwe wilayah. Dados menika saged kemawon dipun agem, boten perlu kangge menapa perdondi utawi damel bingung. Mekaten Mas Gito. Pak, matur nuwun. Nggih. Wonten malih pandangan? Nggih, menika Pak Nur badhe tanglet saenipun salam riyin menapa ingkang satuhu kinurmatan rumiyin. Kadose nek teng catetan iki ingkang satuhu kinurmatan riyin baru salam. Nek nenggene Pak Mas X nggih kita wau salam riyin baru ke ingkang satuhu kinurmatan. Saene pripun? Saged dipun agem kekalihipun. Dados Nggih. ingkang contoh ingkang kula aturaken menika ingkang ngaturi tiyangipun rumiyin saweg salam lan sak panunggalanipun. Nggih. Wonten ing protokoler gubernuran menika ngaten dados menapa ingkang kinurmatan saweg salam ingkang dipun ginakaken. Paminipun salam rumiyin menika saged. Nah, sabab menapa menawi wonten gubernuran menika salame kok keri bar pakurmatan menika. Awit menawi wonten DIY menika salamipun sedaya agami dipun agem. Dados wonten Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, rahayu. Nah menika pun agem sedaya. Dados salamipun sasampunipun pakurmatan. Dene menawi wonten limrah masyarakat badhe ngagem salamipun rumiyin boten menapa-menapa jer limrahipun menawi wonten Jawi nggih cekap Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang satu kinurmatan lan sak panunggalan. Dados saged kemawon menika dipun Nggih. ngaten. Lajeng menawi kagem acara pengajian utawa pengaosan menika kan wonten Pak Kiai nggih utawi yang paling tertinggi kan Pak misalkan Gus sinten ngoten. Cara penyebutannya yang terbaik pripun? Misalkan ingkang satuhu kinurmatan ingkang kula takzimi napa kula ngoten pripun? Saged kemawon. Nggih. Nggih. Nggih, pancen terpipun takzim nggih, dadi taklim. Nggih. Nggih. Kadang kula ngaturaken salam taklim. Nah, menika ingkang terpipun Nggih. pancen salam taklim. Ingkang kula takzimi Kyai sinten pengasuh Nggih. pondok pesantren pundi ya menika saged kemawon. Terus menawi kangge pengaosan utawi pengajian preambul ngajeng menika paminipun badhe dipun pethekaken ayat utawi tembung-tembung salebeting Al-Qur'an utawi medhek hadis lan sapanunggalanipun saged kemawon. Ning ora Ya. perlu kakean. Sak Nggih. cukupe Ya. kemawon. Limrahe nggih namung menapa selawat mateng Kanjeng Nabi. Nggih. Menika limrahipun kados. Berarti cuman ingkang satuhu kinurmatan misalkan ingkang satuhu kinurmatan Gus Nur Singgih ingkang kula takzimi lan kula dereki sabdanipun ngoten mboten menapa nggih. Saged kemawon nggih. Nggih.
Matur sembah suwun. para sanesipun. Nggih. Nggih, sampun. Nggih, matur nuwun. Nggih, bilih mekaten para kadang sedaya ing dalu menika pepanggihan sawetawis kangge nyobi menapa contoh ingkang sampun kula aturaken. Mugi-mugi ingkang sekedhik menika saged nambahi seserepan migunani murakabi tumrap panjenengan ingkang baku menika wau wani sik perkara engko tembung bahasane piye-piye iki tiba keri sing baku wani sik nalika wonten ingkang ndumuk utawi ngaturi panjenengan supados minangka panatacara utawi pamedhar sabda kangge kabetahan kemasyarakat. Wabilih makaten nggih dalu menika saking kula kathahing kalepatan nyuwun pangapunten. Kula kunduraken wekdal dhateng Mas Suryono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur Waalaikumsalam. nuwun Pak Nur Singgi, matur nuwun. Wabarakatuh. Nuwun. Matur nuwun. Kawula aturaken Pak Nur Singgih yang sampun paring keserepan wonten ing adicara menika. Pak niki Pak Jamjuri sakniki on cam wau pas maos mboten on cam ajeng kula selani mboten saged le nyelani niki wau. Lali apa awal Pak? Wah, jan. Kula wau sakjane ajeng nyelani wau niku nggih. Mboten Jadi tresnani. buat napa-napa jadi mandek riyen ngono. Ajeng napa niku ngebrik niku mboten saged. Ajeng ngebrik niku mboten saged nggih. Cancel dulu. Nggih. Mboten Bapak-bapak napa-napa sedaya. tepane kan lebih latihan mboten napa-napa. Nggih. Kula dhewe lali wawok. Kedireng kula uripke malah anu kamerane. Masane Nggih, ketutup. Lah wau dalu men on cam terus ya. Niki mau kok malah off cam Lah niku. nggih. Napa sinyale rada napa jenenge ndadut napa pripun. Ternyata mboten. Lah nggih. Perlu kapuningan benjang miturut jadwal libur rumiyin nggih Pak Nur nggih atau ada perubahan? Nggih, benjing dalu off rumiyin. Oh, nggih. Nggih. Benjang dalu off rumiyin. Nah, menika kagem PR menika bapak-bapak sedaya kula suwun damel video. Nah, kula suwun damel video ulangan dalu menika. Mangke pun upload menawi pareng kula damelaken Google Drive. Dadosipun kengkenan media sinten utawi HP-ne disalahke ngendi iso di video piyambak. Kajengipun mangke dipun komen kalian Pak Nur Singgih minangka pamedhar sabda wonten ing kalodhangan adicara Gladen tata adicara MC Basa Jawa. Ngoten nggih, Bapak-bapak nggih. Pun monggo sak selane liar menggawe kapan itu masih penting besok pun dadi mawon. Mboten sah dawa-dawa. Nek kau syukur kabeh gitu nek mboten nggih monggo. Mangke sak cekape. Bilih mekaten Bapak-bapak sedaya niki sampun pukul 09.59 menit meh jam 10 dalu ra krasa nggih. Alhamdulillah. Niki nek Pak sinten Pacitan Landu. Niki rawuh iso dugi jam 10 langkung niki. Ternyata peserta sedikit itu menguntungkan gitu. Peserta sedikit menguntungkan. Untung niku pesertane mboten kalah. Nek 10 ngoten iso tekan jam 11 bengi niki nggih. Nggih, Kon matur mas nuwun. setunggal ya. Nggih. Mugi-mugi tansah pinanggih sehat, waras, bagas Amin. waras, saged pinanggih malih wonten Amin. ing dinten candhaipun Bapak-bapak Amin. sedaya paringan ginanjar wilujeng sehat Nggih. saged nglampahi nindakaken puasa Ramadan kanthi sempurna. Nggih. Monggo kita Amin. tutup pepanggihan wonten ing dalu punika kanthi wawasan hamdalah. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula Lajeng pepanggihan salajengipun tanggal pepanggihan kalih dosa nggih sekedap Pak.
malam Jumat. Kalih dosa nggih. Tanggal kalih Tanggal 20. 20, Pak. Tanggal Nggih, tanggal 20. 20 nggih. Nggih, Nggih, tanggal malam. Nggih. 20. Nggih, matur nuwun. Matur nuwun, sugeng istirahat. Mugi-mugi Nggih. rahayu ingkang sami Amin. pinangan. Amin. Nggih, assalamualaikum. Matur nuwun, Matur Pak suwun, Nggih. Pak. Nggih, matur nuwun, Pak ya, matur Nuwun, nuwun, Pak Pak Nun. Irfan. Nggih, matur Matur suwun, Pak. nuwun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.